ini utang tuh. Tuh! Lo tuh! Tuh! Lo tuh! Gak ada tiram ke yang ini rum tangi. Ayo budal lo sawan ini lo. Padoni bosnya kok. Tuh! So kocok ngurip-ngurupan apa tuh menurut saya yang ini rum tangi. Gue telat, budal kawanan aku sedih padoni. Telepon risau ya, timbang gabut. Halo, Dek. Garapan toh? Hah? Libur. Oh, alah. Dek ya, gelit-gelit wae. Sampe jumpamu iki toh. Ora-orane. Aku ora buburan. Tapi rasa lewat admin yo. Larang soalnya. Halo. Halo. Dek. Dek. Eh. Cok. Patreni. Telepon iya. Mandir. Telepon mandir sih. Halo. Pil. Lagi apa? Garapan ora? Ayo dulu, dilit-dilit tuh. Ya nek dana satu satu. Ora aku iki wis ora buburan yo. Sumpah wis ora aku. Halo. Pil. Pil. Mintil. Pil. Pil. Gila. Aku mung gece tang buburan ae to asu. Iku dolah fisik sik iki berat gece wong buburan. Ini suaranya Gianto emang. Ini suaranya Rek Ujute. Kerja dhewe sik ana. Dino iki arep libur aku. Arep dolanen layangan. Yo ngalah tuk, tuk. Kowe yen jekuk prae iki dhewe kepentingan sing pas penting ngono kae lho. Ora jekuk prae gunung meh dolanen layangan ngono kuwi. Yo beno. Asa mengweng kowe. Oh, yen gak tangsange pok prinsen iku. Wis tutup. Ayo mlebu kerja ae. Layangane sesuk. Gitu Mas Becahi. Ogah yo ogah. Kandhane arep jekuk cuti kok. Entah malah cepat kelambi. Wong plu mau piye iki? Ah. Bisa melu cuti nek anu. Ayo, budal layangan. Alah, kurmare sandung riwet kowe engko. Alah, ora ora. Layangan sak ibrat ngono ale mu ojo ra ram-ram. Ayo budal. Yo ceklo, yen ra ulu umbulna aku. Ayo. Iya iki, Mas Dora. Jali elemu nyekle sing tenanan. Iya iya iya. Wes, ayo. Batu iki yo. 1 2 3 4 5.
Komplo no, nyapa kau melu melayu, colo. Gak mau rambu omongi, cari kau nyekel sing tenanan. In kau cekeli, kapan liber? Kira-kiramu lo, komplo no. Ya maaf, aku ora paham mo. Wes, balenin nenek no. Balenin kletamu lo, megah-megah pula aku. Wes, candol lo metongko no. Masa dicekel? Alah, wes tau tak cekelane. Malah ngeyel lo, gihantoi. Selain lo metongko no, tak tarik dewe. Yo. Wis rong pri? Wis tu. Ora. Jadi kira-kira kamu piye to? Gen kuat tuh. Samarku ora tak taleni, ditambrok engko. Wah, dikai kanca siji pekok. Kumplo lo. Niat arep golek hiburan bareng kowe melu suwe kabeh lho. Alah, mabrak layangan kok ngene teke ra menot. Rem kletamu iki lek gawe seminggu iki trokosluk. Alah, gumuk koyo ngono iso gawe seminggu lho. Upada iki anake Tarme mbok pas sapu sitok. Hah? Nyapu bandono e. Ampun. Nggih, Pak. Pripun? Padha repot ora? Ora. Kowe, Pak. Kira-kira iso njogo omahku ora nang? Arep tinggal ning Wonosari seminggu. Lah dek Titis terpudi pak. Titis wes dhisik budal wingi sore. Enak upaya ora iki kok njogo omah. Kuwi kok disauri matur nuwun. Apa ya mungkin juragan peniti terus ora mene opah. Lah seminggu diopahi pinten pak? Tak wene 2 juta. Didumong loro ya. Hah? 2 juta. Siapa? Pak? Ning tanggung jawab ya. Omahnya aja ditinggal terus dirisiki. Siap, Bos Ban. Ya wis. Saiki ayo nang omah sik karo tak jupuke sangumu. Wis sembuh ya, aku kelar bingung. Kancil wis sesasi ora mari-mari. Kayak piye ya? Kelar bingung lah aku ngrasakne. Ya, sing sabar. Loro ku ya termasuk dualitas, Dil. Di satu sisi awakmu loro ora karu-karuan, ora iso nyambi-nyambi, ora iso nyambut gawe. Ning di satu sisi awakmu iso kena nggo leren, kena nggo istirahat, kena nggo leren kowe ora main ora kelangan duit. Iya, Yat. Aku ke loro pekar manggo aku ya, Yat. Loro kok ora mari-mari. Iso uga kowe iki kaya semacam hadiah lah. Timbal balik kok semesta ya. Karma pala, karma ke perbuatan, pala ke hasil utawa pahala. Jane ndak tak gagas ke ora apa-apa ya Yat ya. Yo terserah awakmu. Are kok gagas karepmu ora ya karepmu. Tapi semesta punya cara tersendiri untuk membalikan kamu ke nol. Dadi semesta kuwi luwih gede saka pikirane manusia ya Yat. Manusia adalah anugerah terbesar dari semesta. Semesta itu sudah baik dengan hadirnya dirimu, jadikan lebih baik. Yen awake dhewe ora baik, semesta apa yo bakal menghukum yo Yat? Yo ora, semesta akan memperbaiki. Kaya contoh bar enek gunung bledos, bar kuwi mawut-mawut ora karo-karuan. Lah, bar mawut-mawut ora karo-karuan kuwi mang bakal enek lemah sing subur. Iya Yat, aku yo wis sesasi ora disenggol ning bojoku. Rasane yo mawut-mawut. Kan bar kuwi enek sing memperbaiki ben subur neh. Kok jajali tulung ono aku tambah nono ya ben ondol-ondol ku aktif meneh. Aku kayak misalnya bujuku sesasi ora tak kayak kebutuhan rohani. Lagi nanya rata tercukupi. Butek ya, wes tak jajal lo tak pancing-pancing karo film. Blas ora aktif, ora enek gerakan blas. Yo wes yang tak tambah nane. Enek kamar kosong dah. Enek ya. Oh, gitu. Oke. Tolong dibaturi itu lah. Masa udah mana, rusak-busuk ya rapi enak. Oh, Beb, kayak batu rono sih ya, Beb. Iya, Beb. Ini mau lihat nih, ini ya.
Yo, muka-muka dilantari suyat iso teratasi tapi masalah. Iya ya, ubur ambene wis siap. Wis beb, wis diobati aku mau karo suyat. Wis cel, wis latar kabeh. Piye to? Si loro aku sing mbok obati bojoku. Asu. Yo, rasane ndah suara karuan mek iki munyir seser. Yo, weke ajek to mi, angger akhir bulan ke penyakit mutek mesti kumat. Ya niki beda mek, yang bulan wingi kuwi aku menggaya tanggung ngapusi plecitan. Nah, ya niki bedane apa mi? Ya niki beda mek, aku kok curigain aku diracun Srinah yo mek. Lah kok iso mi? Ya niki beda mek, soalnya aku berarti gawe ke kopi Sri Sapiteng dek ngisuri, ndas ku langsung munyer-munyer. Mami, kopinya mi. Maaf mi rodok telat. Oke mek. Udiar tenan wis nggo racun meneh to wonge. Urung mesti lho Mi, jajal aja mikire sing elek-elek sik. Uwes Sri ora usah, aku mang bareng ngopi lho. Yo ngalah Mi, ora mesakne aku to, wis capek-capek gawekne kopi. Uwes Sri, matur suwun banget. Ombenen mek, jare kowe seneng kopi. Kok aku to Mi? Uwes Sri wis duwe lambung aku. Lah aku rame duwe lambung mek, duwe jantung, duwe hati, ya duwe telale sisan. Suwe-suwe kok aku wedi to mek karo Sri. Wis to Mi, rasa wedi. Iki kopine ombenen. Wegah. Moh. Wegah aku. Wegah, momo. Lah nyapo lo? Ya ora nyapo-nyapo, en wegahke wegah. Mi, unjuk teh sik Mi. Ben anget awake. Nah, yen teh Raisa aku ya doyan. Kene nduk kene. Kene aku sengelak iki. Grene. Yo ngalah, kopiku ra payu malah nggone Raisa sing payu. Kowe teh apa kopine Sri, Mek? Aku tak teh wae, Mi. Ya wis nyo. Alon-alon wae to. Engko keselak lho. Nyasa, suwun ya. Ya wis, aku tak lanjut masak sik ya. Ya wis nek renek sing gelem ngombe kopi ku tak ombene dhewe. Ya wis tak nyambungi sih aku. Yumi, si aku kok munyir-munyir ini Yumi ya. Yo, jret rene. Racune iki beda, Mek. Mang munyire ngiwo. Saiki kok nengen yo, Mek. Yo, ketoke racun anyar iki, Mi. Aku yo kuna iki sajane. Kopimu mang apa mbok tambahi racun Sri? Ora jane tapi malah renek sing gelem ngombe. Nggonku tak kei malah ngrebutan. Yo alah nasibmu mbrek-mbrek. Ayo duduk, garapan. Bayaran podo kowe marah ungkang-ungkang. Seto, aku lagi mikir lho. Omah kosong seminggu iso dimanfaatke opo yo? Opo disewake ngujek tuh? Lumayan nek 5 kamar lho. Ngumpul ngono e. Gribek RT malah dikeler rada engko. Terus, nggo opo yo penake? Nggo opo, nggo opo? Melu mikir lho. Jur kuah kowe ae. Itu tuh, Mama Sumi tuh. Mama Sumi. Mana di mah? Ning kene nyang opo kowe, Mas? Lah piye to kowe? Iki lho omahku. Oh iya deh sampean lu ngerti deng yo. Pri, aku duwe ide. Mbak jalaran yo. Nyapa, Mas? Butuh duit opo ra we? Itu nganggu banget. Iki aku mumpung arep golek utangan. Lah, pas berarti manut aku yang butuh poinan. Opo kowe, Mas? Jale kupingmu papak nore ini. Pengobatan, apa iso mas? Wis to manut aku, ayo busik. Iya mas. Ayo poro warga, ayo poro warga masyarakat kampung Tanjung Sari, monggo hadiri.
pengobatan Mama Loreng. Spesialis pengobatan dalam dan luar. Ayo, monggo. Ayo tuh, cepet tuh. Ada lagi apa di sumi ini? Ayo. Ceto. Ngumpul saya. Ih, hati-hati loh mas, jarakmu wis merengut. Engko yang tiba aku babak banyak loh. Alah, wis aja nyupur saya. Kia kesel aku yoan. Mangsamu aku enteng-enteng wae. Bang, baik ini tadi cacah. Ayo, datang di RT 5 RW 4. Kesembuhan Anda kami obati, kesembuhan kami tak akan terobati. Ayo, para warga. Kesembuhan kami tak akan terobati. Kita tuh maksudmu. Lucu ini. Alah, iya lanjut. Wah, teko sesuk. Lagi aku suwi-suwi ning kene, bojomu ora nesu, Dik. Ora, Yat. Wonge wis turu. Ora yen nesu. Yat, iki lho selama kancil loro, tangga-tanggae kok blas yo ora ngendangi. Padahal yang kancil sehat, kancil ki tukangane nulung lho. Ya wis ben to, kowe nulungi kae, urung mesti to oleh balasan ket kae. Ora usah kok arep-arep, ora usah kok pikir. Kaya si Sutarman ki lho, yen pas enek butuhe lho, ale kelet lar kaya mbuh. Saiki lho masan kancil loro blas yen ndang-ndang rene. Lah Sutarman dhewe lho ya keracunan. Lah ya kan tapi ora parah. Bener omongmu mbiyen, wong kuwi ora bakal nyedhak yen ora duwe kebutuhan utawa kepentingan. Iya. Apa enek ya yat kira-kira wong ki sing ora duwe embel-embel kepentingan utawa kebutuhan ngono kuwi? Enek. Wong sing wis mlebu tahap kasih sayang, kudu mung cinta. Maksude? Ya kaya kowe nulungi wong ning ijik ngarep-ngarep pahala, ijik ngarep-ngarep rezekimu ben lancar. Kuwi sik urung mlebu kasih sayang. Kasih sayang ki sing los lah kaya kowe ki ketemu gembel ning dalan terus kok dusi, kok resiki, kok kei mangan kaya kowe ki nemu asu sing arep mati terus kok dusi, kok kei susu terus urip terus kok jar kene. Lah kuwi wis mlebu kasih sayang. Berarti tanpa pamrih ya ora enek arepan apa-apa. Iya. Uang ki yen wis mlebu kasih sayang, dia tidak punya harapan lagi. Dia tidak punya embel-embel lagi. Yen kowe iki ndonga, yo muga-muga rezekiku lancar, muga-muga oleh pahala, muga-muga wis apik sak kabehane. Wis enek embel-embel, iki enek harapan, mlebune isih cinta. Yen cinta ki identik dengan patah hati yen ra padha karo karepmu. Lah kowe yen karo aku cinta apa kasih sayang ya? Dik, aku lo karo awak mungkin rene embel-embel apa, ora nek harapan apa-apa. Arep ora kok kei yo ora apa-apa, arep kok kei yo gelem, arep kok tambah yo heeh. Kuwi ngono berarti celutak ya. Iso celutak sih. Dilas. Dek. Arep nyandi kok ya. Dek, mandek, tak jelas sih, mandi kok. Nyapa nek? Kowe iki jane ora iso jatenanan yo, Mas. Mangkane tak jelaske sik, rungokno aku yo. Aku lho wis tak niati rapi ambek kowe, nunggu awakmu entuk rezeki. Oh, malah aku mbok koyo anekne to, Mas. Mangkane tak jelaske sik, rungokno aku. Apane? Awakmu lho iso lali karo Purwati? Yo, ora iso lali. Aku ki ora nyapo-nyapo. Aku ora nyapo-nyapo. Tak jelaske sik. Terus yen nyapo-nyapo, awakmu nyapo lho nggo wong loro ning kono cedak-cedak meneh. Aku kira nyapo-nyapo, Dik. Terserah lah, kowe percaya apa ora, terserah awakmu. Sing jelas aku ning kene kok sedilit. Sedilit? Sedilit kok nyapo? Ya jale ngomong. Sedilit kok nyapo? Itlik. Ning kok sedilit, wis ora percaya aku kok sedilit. Hancuk. Apa toh, tek kabeh-kabeh padha kedanan karo Purwanti. Apa nganggu-nganggu ya dek iki? Tapi kok loro gulungku iki? Gini ya yo. Oh iki. Pengobatan viral Mama Loreng. Apa diobatnya Rono ayo? Ben kek ndang mari. Jalan Rono ayo lah. Hahaha.
apa bisa kenggo apa aku dinguyu ora wis to mangu to wis tak omongke mau oke okay? Iya mas tuh mas meni tuh wis papa no semena wis ora saya cengengesan. Dijawab piye, Mas? Ngene mata teko. Monggo ngono lho. Monggo. Niki pengobatan Mama Lore nggih? Nggih. Enten sing saged kula bantu? Kula niku enten keluhan, Bu. Sering pusing, gulune panas, lemes. Obatin apa nggih, Bu? Mas obatin. Mas. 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 Tuh. Kok turu malah turu piye to, tuh. Tentu! Weh, jumbo lah, kumplo ono e! Kumplo! Ripon, Bu! Shhh! Malah muni kumplo! Muni yo, kon nyepak ni gelas, tambah no banyu putih, karo kena jeruk nipis. Jenengan cepak ni gelas, dikasih air putih, diwai jeruk nipis. Terus? Ditambahi gulorong sendok, terus dicampur es batu. Ditambahi gulorong sendok terus diwehi es batu. Oh alah, jenjeh kula catetan hadirian nggih. Monggo, monggo. Terus niki telase pinten, Bu? Piro, Mas? Pun, mboten sah. Kok kaya karo sapa wae to, Mbak, Mbak? Jali menawa. Kumplo ngono. 300 ae, Mbak. Pun, sak ikhlas mawon 300 mboten napa-napa. Sak ikhlas yo 300. Nggih. Niki Bu, motor suan nggih Bu. Nggih. Coba karo ngono kuwi. Ben rodok medeni, Mas. Kumplo ngono. Heh, lha kuwi ora resep yang gawe es jeruk to, Tuk. Lha keluane Lasmin lho. Apa? Mumet, gulune garing, terus lemes. Ngono kuwi ora perlu ngelak. Gagak es jeruk ora mari. Kumplo ngono. Mas, enek bosku operasi. Wih, ayo ngumpet pri, jadi nih. Alah, yang nyapu tuh gak ini barang ini. Ayo ngumpet. Mbak, niki leres Mama Loreng nggih. Anu, badhe ngobatke bojo kula. Peyan cepakne gelas, dikasih air putih, dikei jeruk nipis, dikasih gula terus ditambah es batu. Ini apa to bebek iki? Ibu aku ora ngerti. Iki aku bojone paranormal apa ora njak angkringan, malah kon gawe es jeruk iki to. Mbak, bojo kula niku sakit mboten mari-mari mergo keracunan racun tikus. Misumi, nyapa buka resep es jeruk. Perhati kok saya lagi, beda obatnya ke? Beda obatnya ke? Gengge, beda. Lah no, obatnya nopo? Wis bentuk, baca es jeruk kok, resep diganti, gak curiga kok. Komplo sumi malah gaya dodo dewe. Jalan sama aku, Mi. Jalan sama aku. Oh, gengge, Beb, kan Beb sama Beb. Nggih, Bu. Oh, angel sumi, angel. Angel. Mbok tulung, Bu, diusahake. Kula ngertos niki angel. Tulung sangat diusahane nggih. Iya, Mas. Dijawab piye? Alah, Bu, minggat kono. Pegel aku. Alah, Bu, minggat kono. Pegel aku. Weh, Bu. Lah napa to? Minggat, minggat ora? Ayo, Beb, ayo mulai. Jelas wong iki. Boleh, mbaknya orang bayar, Mas. Yo alah tuh, tuh. Kaku weteng tuh. Ora lo, kayak didel ngono utekmu e. Kumplo ngono e. Lah piye lo, Mas? Kumplo-kumplo iki. Kumplo-kumplo iki. Alah, ben baik iki tak. Pri-pri. Wis tuh, kelar aku tenan wetengku. Asu, asu. Mas, gembrek, Mas. Gembrek. Cucu, malah pitik boleh rata kopri. Eh, Pri, cepet, Pri.
Siap, Mama Loren. Siapkan gelas, diwai air putih, dikasih es, dikai jeruk, ditambahi gula, diwai es batu. Tak kira aku sing paling nemen, ternyata enak sing luweh nih. Bu, kulo niki munyeng, rasane keluar-keluar, jenengan obati. Nanti mau nurugi mang, orang nenek masih mumet aku. Nggih mbak, leres. Kulo niku ditinggal Mas Slamet, dugi saketen kulo niku dereng saged lali. Setelah tenan triwonge. Kon miber mi. Cangkem, iso meneng ora kowe. Ayo nanti ya Mas. Lah criyose niku kisah, duka teng pundi? Kulo niku pun kelangan engkel setunggal e, Bu. Kowe iki arep curhat apa arep berobat mi? Jare keracunan. Yen kok racun iki iso tak tahan, Sri. Ning larane atiku iki lho, ora iso ilang-ilang. Slamet jan sentolote sutrena mi. Penyakit niki bahayan apa mboten nggih, Bu? Renek masih muter kuwi, muter. Yo, mosok iso muter, Bu? Aja ngedeni-ngedeni ngono lho, Bu. Muga-muga sing diomongke bener mi, muga-muga kowe muter tenan. Cangkem kuwi. Ayo mulai wis, Sri. Suwe-suwe aku wedi karo ibune iki. Tibake kowe iki ya dhewe wedi to, Mi. Cangkem kuwi. Yo saiki ngene. Areng ya, Bu. Jawab iki. Komplo. Ate ngerti komplo apa kuwi, Mang Sri? Ki, cangkemmu. Andi ya Mas Pletek karo Mas Friki mangke. Kudune aku iki mangke ya pede to, kurang pede aku iki mang. Nasib, nasib. Mobil malah mogok. Arep numpak bis ya mene wis kentekan. Lah, pasien kudu pede aku. Monggo Pak, ada yang bisa dibantu? Jenengan sinten nggih? Perkenalkan, kula Mami Loreng ingkang gadah rumah niki. Kowe wong edan nanyaran lho. Lah pripun to, Pak? Iki omahku. Lah kowe iki sapa? Waduh. Ahmed, Pak. Mas, ora sedih, Mas. Ayo bubar. Wes tuh. Kaku tuh utangku tuh. Jangan.